Ah, sari muda budaya. Abang sari. Pancen oye. Sak jose mas. Woi. Ya. Woi. Woi.
Oi. Sari muda Ayo yo. Babang Sari. Ah, oh. Sajase mase. Ah, Pancen oye. Oh. Oh, ah, Yo. Ya. Semangat semangat semangat. Rokok Woi. anget yo. Yo. Ah. Yo. Yo. Ah, ya ya ya. Ah, Ya. Ya. Ah, ah, Yo. Ya. ah, ah, Ya. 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 ah, ah, Yo. Ya. oh, Yo. As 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 as. yo. Ah, semangat semangat semangat. Karong lirik sampingnya sing rapi. Woi. Yo. Woi, ae. Ah, oh, oh. Ya. Aja belandang-belandang, Dok. Ah. Karong lirik sampingnya sandinge. Woi. Yo. Ah, Yo, ya. ah, Yo, ya. Yo, ya. ah, oh. Oh. Woi. Oh. Iyo. Oh, nganti ana sing dijagong barang ya, Mas. Wis alon-alon. Saking semangate. Woi. Oh. Sari muda-muda ya. Ya. Sare jamu, gotong ejabong, kowe ra ketemu ati. Buru lagu, lagune sampeyan, panjang sewu jarake. Sare jamu, gotong ejabong, suwe ra ketemu agawe. Jarane morai kenger, Mas. Yo rokok iki. Jarane lanang kenapa sih arep perjuang? Woi. Iki tatone kakan rokok kaya kowe. Ya. Sare jamu,
Andel ora. Ana 5 iki sing Sandung ambyar. serimpet ana pira iki, Mas? 5. 5. Ceweke pira? 3. Wah, loro Cowoknya lawan loro. 3. Apa kuat? Ya 2-3 oke. Ya. Yo. 2 lawan 3. Ya. Ayo yo sari muda budaya iki jan sik kerawan iki jan kudu double e. Heeh. Mbok ngiji-ngiji apa ngono lho. Iki genah rembukan apa ki? Sing kerawan lho sing kahanan ki ngapa iku kelun-kelan ki? Beruh iki. Iki tantang-tantangan kok milih endi? Mergane lawane 3, Mas. Ya wis dipilih kabeh bae. Pilih kabeh. Wah, iki wedoke ya jenut-jenut ya, Mas. Wah, loro lawan 3. Biyen janji